Wudhu niku, wudhu itu memuat beberapa fardu dan beberapa kesunatan-kesunatan. Jadi wingi kayak kalau winginane wonten toharo, enten tuharo. Lek toharo itu sesuci. Lek tuharo air, sisa air yang telah kita buat suci, sesuci. Di sini ada wudhu, ada wadu. Nggih. Lek wudhu itu nama pekerjaan kita. Lagi di ini nama wudhu namanya. Lek wadu nggih, ismun lima yatawaddau bihi. Nggih. Nama sesuatu yang kita pakai untuk wudhu. Airnya itu namanya wadu. Makanya di situ bahasa Arab itu salah harokat, salah arti. Wudhu dengan wadu tulisannya podo, harokatnya salah, salah artinya. Lah gitu. Makanya apa? Dalam apa kita membaca Fatihah itu hati-hati. Makanya harus apa benar-benar betul, harokatnya betul dan lain sebagainya harus betul. An amta, an amti ya salah. An amta, an amti. Iyaka dengan iyaki salah. Iyaka, iyaki. Iyaki sampean perempuan, masuk pangeran perempuan kan gitu nanti. Ini juga begitu, wudhu dengan wadu lain. Kalau wudhu pekerjaan kita dalam melakukan wudhu itu namanya pekerjaan. Lek wadu itu nama sesuatu yang kita buat untuk berwudhu. Kalma alladzi fil ibrik, air yang telah ada di ceret itu namanya wadu. Kalau kemarin tuharo itu sisa airnya, itu tuharo. Sekarang air yang sudah kita wadahi ceret, mau kita pakai untuk wudhu, itu namanya wadu. Nanti sisanya tuharo. Tak monten kekayaan bahasa Arab ini. Jadi sisanya air yang ada di ceret setelah kita pakai untuk wudhu itu namanya tuharo. Air yang kita masukkan ke ceret, contohnya mau kita pakai wudhu, itu namanya wadu. Wa yasmululan mengko opol awalu kang pertama iku ala furudin ing atase pira-pira fardu wa sunanin lan pira-pira sunat. Wudhu niku, wudhu itu memuat beberapa fardu dan beberapa kesunatan-kesunatan. Artinya apa? Wudhu itu ada fardunya, juga ada sunnahnya. Wa dzakara lan nutur nyebut sapa al musannifu kiai musannaf. Kiai musannaf niku napa sih? Kiai sing ngarang kitab musannaf niku. Al furudo ing pira-pira fardu fi qaulihi ing dalem dawuhe kiai musannaf wa furudul wudu'i sittatun, rupane wa furudul wudu'i sittatun, wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu iku sittatu asya'a, 6 pira-pira perkara. Ahaduha utawi salah sijine 6 iku an-niyatu, niat. Jadi tadi diterangkan wudu itu memuat fardu juga memuat kesunatan-kesunatan. Terus Kiai Musannaf mulai dengan pembahasan tentang fardu-fardunya wudu. Fardu-fardunya wudu itu kalau menurut kitab yang kita kaji ini, mazhabnya mazhab Syafi'i, itu ada 6. Artinya apa? Yang kita harus lakukan di dalam berwudu, 6 ini harus ada. Salah satu 6 ini tidak ada, menurut mazhab Syafi'i wudunya tidak sah. Kalau wudunya sudah tidak sah, otomatis sholatnya dan seterusnya yang membutuhkan wudu juga tidak sah semua. Karena khilaf nanti itu ulama mazhab yang lain itu bukan hanya enam, ada yang cuma empat, ada yang begitu nanti. Jadi enam. Jadi fardu itu yang harus kita lakukan. Fardu atau rukunnya sholat yang harus kita lakukan di dalam sholat. Kalau tidak, maka sholatnya tidak sah. Begitu juga wudhu. Fardu di dalam wudhu sama halnya rukun di dalam wudhu. Artinya apa? Kalau salah satu tidak dikerjakan, maka wudhunya tidak dihukumi sah. Apa itu ahadua utai salah sejine wudhu? Ahadua utai salah sejine enam iku an-niyatu, niat. Nomor satu, wudhu itu harus pakai niat. Niat itu kerentek dalam hati. Ucapan hati itu niat namanya. Bukan ucapan mulut. Ucapan mulut itu namanya talafut. Talafut itu melafatkan. Nawaitul wudu ali raf'il hadasil aswari fardholillahi ta'ala, itu bukan niatnya wudu, tapi lafat niatnya wudu. Wa haqiqatuha utawi hakikate utawi sejatine niat syar'an ing dalem cara syariat syarak iku qasdu syai'i nyejo suwiji-wiji muktaronan hale den barengaken bi fi'lihi kelawan pekerjaane syai'. Fa in taroho mungkon lamun kendo apa ya se qasdu anhu saking apa ya se fi'lu anhu saking qasdu sumia mongko den arani apa se qasdu azman ing azam. Jadi niat itu yaitu bermaksud sesuatu bersamaan dengan pekerjaannya, itu namanya niat. Jadi bareng ambil pekerjaan itu niat. Kalau kita wudhu, pekerjaannya wudhu yang pertama itu apa? Membasuh muka. Ya ketika itu kita niat. Maka wudhunya orang yang ketika membasuh muka kok tidak, hatinya tidak terisi niat, maka wudhunya tidak sah. Apa niat itu? Bermaksud sesuatu. Berarti wudhu. Jadi begitu air ke muka atau ke wajah, baik itu kita ambil dari kolam, kita ambil pakai tangan atau langsung dari keran, begitu air sampai ke wajah, dalam hati kita kerentek, aku niat wudhu. Ya sudah, itu perkara krono ngilangaken hadas cilik fardholillahi ta'ala, boten napa-napa niku, boten. Pokok aku niat wudhu. Sudah. Jadi qasdu syai' muqtaronan bi fi'lihi, bareng. Lelek pekerjaane iku sik durung, tapi nyejone dhisik niku duduk niat jenenge. Azam. Azam. Contone sakjane kados contone prakteknya kaya poso ngoten niku. Niate bengi ngeten. Praktek posone meneh subuh. Praktek sing kaya ngono jenenge azam. Cuma niku tetep termasuk niat krana apa? Krana niti-niti mulaine poso niku angel, subuh niku sampean kate niat subuh niku bendina kangelan sampean nggih. Lek niate poso niku dikongkon sareng ambek kelakuan posone sampean kerepotan. Kerepotane napa? Mulai poso niku fajar, sodik, katakanlah subuh. Sampean bendina kudu niti-niti ngenteni nggih subuh. Subuh tak durung. Ora salatu assalamualaikum sampe turu. Sampean turu, gak iso niat sampean. Tapi untuk sekarang kita enggak. Ya. Begitu maghrib sekarang untuk puasa besok wis kena niat pisan. Sebetulnya itu bukan niat, termasuk azam itu. Ya. Jadi pekerjaannya masih besok atau masih pekerjaannya tidak bareng dengan apa tujuan yang dimaksud itu. Oke. Jadi apa qasdus syai'e nggih. Jadi nyejone niku dhisik, pekerjaannya sik engko sian. Itu bukan niat, jenenge azam. Oke. Aku niat kate nang Kemisan meneh. Lho, itu bukan niat itu. Masih meneh, ora bareng nang Sukorejo budal iku jenenge niat. Nggih. Lah sik durung ngono azam jenenge. Ya padha-padha kaya rupane, nggih. Lah jare wong Jawa ya niat ngono ae, nggih. Ana azam-azaman iku, nggih. Ya. Hukume niat niku wajib. Nggih. Nggene di ati, nggih. Waktune kapan? Awalal ibadah. Kawitan ibadah. Lek salat, ya kawitan salat. Apa? Takbir. Berarti Allahu Akbar itu permulaan ibadah. Kalau mandi, ya permulaan mandi. Oleh karena mandi itu tidak ada anggota yang harus didahulukan. Anggota mana yang mana saja boleh didahulukan? Ya sekarang sampean mulai dari mana? Kalau wudhu memang ada kepastian anggota yang harus dibasuh ketika wudhu itu muka. Ya mulai muka itu kita harus niat. Kalau mandi besar, ya sekarang sampean mulai dari mana? Nah, itu. Jadi hukumnya niat itu wajib, tempatnya dalam hati, waktunya permulaan ibadah. Namanya ibadah, wudhu ibadah. Permulaan wudhu ya itu. Kecuali waktu puasa. Illa fis-shaum fa innaha mutaqaddimatun alaihi li usri muraqabatil fajri. Ya. Jadi kecuali puasa. Lek puasa iku gak popo gak bareng. Ya. Oleh apa? Repot sampean niti-niti nyelidiki apa dedepi awal poso, awal poso nggih fajar niku. Subuh repot sampean nggih. Lek saiki pokok bengi mari niat subuh sik turu, esah posone nggih. Bengi wis niat maghrib niku, meneh poso nggih. Subuh keturun, kan gak niate awal poso subuh niku. Ya napa bisa, boleh bengi mari. Nah, jadi kecuali ing dalam urusan poso, niat itu tidak harus bersamaan dengan pekerjaannya karena sulitnya kita napa nggih? Niteni awal puasa. Bahkan lek niati pas barengan fajar malah gak sah posone. Malah gak sah posone. Nggih. Jadi iki balau auqa an niat fihi muqaranatan lil fajri lam yasiha. Nggih. Sebab niat niku kudu tabyid, diinepno lek poso niku nggih. Wa takunu lan ono apa niatu niat iku inda ghusli awwali juz'in ing dalem nalikane basuh kawitane juz sebagian minal wajhi saking wajah ai muktaronatan tegese bebarengan dan barengaken bidzalika kelawan mengkono-mengkono basuh awale juz la bijami'ihi ora kelawan sekabehane wajah wala bimalan ora kelawan barang qoblau kang tetep ing dalem sadurunge wajah. Jadi niat niku dalam wudu harus bersamaan dengan ketika kita membasuh wajah. Membasuh sebagian wajah, sebagian tok. Ketika nemplek di kene ya sudah itu niat. Gak kudu roto dhisik baru niat, enggak sudah. Sampeyan begitu air begini nemplek ke sini kan belum rata. Itu cukup aku niat wudu. Sudah. Dalam ini, dalam hati. Itu tok. Cukup. Rono ngilangaken hadas cilik, mboten. Kerepotan sampean, sehingga nanti sampean was-was. Aku niat itu. Aku lah ngoten malih niku. Nggih. Sebetulnya itu aku niat wudu. Nggih. Cukup. Nggih. Jadi dibarengno kelawan ketika membasuh sebagian wajah, tidak dibarengkan dengan keseluruhan membasuh wajah. Nggih. Dan juga tidak dibarengkan sebelum membasuh wajah, nggak boleh. Mazhab Syafi'i nggak boleh. Tepak sik ngumbah tangan ngeten niku utawa berkumur sampean sudah niat, nggak boleh. Nggih. Sholat juga begitu. Ya pas kita mulai itu Allah Akbar itu nggak boleh saat durunge sholat. Loh, itu mazhab Syafi'i. Lah mazhab liya ono sing begitu. Sampean dari rumah tuh niat sudah cukup, nanti kari ngene tok ya. Ada yang begitu. Ya. Kalau diperlebar nanti begitu. Dibuat jalan keluar aja itu nanti. Ngoten niku. Ada wis ono teng omah niat ya wis ono kono kari ngene tok ya. Begitu. Begitu. Terus mari niat. Terus mari niat. Nggih. Lek gak niat dhewe urung berarti ati gak urung gak sembayang. Jangan nang masjid mari balik nang Sukorejo kali ini. Wala lan ora cukup bima kelan barang ba'dahu makang tetep ing dalem sause sakmarine utawa sakmarine wajah. Jadi niat niku mboten cukup ketika kita membasuh sebelum wajah atau membasuh sesudah wajah. Mari wajah, tangan. Tepak basuh tangan kait niat gak cukup. Sebelum membasuh wajah kita berkumur, kita apa membasuh tangan apa untuk dicuci tangannya itu mencuci tangan juga nggak cukup. Jadi pas ketika kita membasuh wajah, di saat itulah hati kita mengatakan aku niat wudhu, aku niat bersuci. Sampai di sini barangkali ada yang ditanyakan. Enten 1 jam ini. Nggih. Sampun enten taketaken. Ada yang boten nggih. Ya, kiranya cukup sekian pertemuan pada siang hari ini. Mudah-mudahan menjadikan ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.